Perkencang pak pong waruda iya kabeh kali jodoh di Tegoro kita hulun pujang koro ronggolawe juga ro titah hulun eyang pukulun kaneka putra bakti ambo katuri namung wonten menapa panjenengan cedhak ing madya padha titah ulun pujang koro ronggolawe yang betara naroda mudhun ana ing madya padha iki pikantuk gawe pipulun guru dewa abrekoro mergo dina iki keng supaya jeneng kita bakal ulun kanthi munggah ana ing kalangan Salendra Pawana abrekoro pinangka jangkeping dewa ana ing kalangan Salendra Pawana jangkeping dewa ing kayangan Majapahit kinepung wakul binaya mangap minak singgo mereng kampuh gajah gelar bondan tanpa ratu Yai Sinduro gugur Yai minak kuncar-uncar saking pabaratan kula pinayungan ronce Kasenopati ingkang supados hangadepi dhateng Murubis pramila kula nyuwun wedal kula saged kaboyong ing kayangan namung angujupi gelaring Senopati keparenga kula pinanggih dhateng Murubis mominak singgo ing palagan perang Rana Mandala Yuda titah ulun pujang koro ronggolawe yen pancen jeneng kita isih ana kewajiban ulun bakal menehi kalodhangan lawan jeneng kita ning anggone jeneng kita madeg dadi senopati ing negara Majapahit jeneng kita bisa meneng perkara nanging jeneng kita barengi oncating nyawamu pecating nyawa kula titah ulun pujang koro ronggolawe yen pancen jeneng kita wis bisa nampa marang dawuh ulun kaya ngono sawetara ulun bakal bali ning Makayangan ulun bakal tak ranti ning kayangan kula nyuwun wedal Ronggolawe nyuwun wedal Ronggolawe nyuwun Makut yuda ngadani pupuh dadi Senopati Majapahit. Senopati Majapahit pangunang labui mergo saka tindak lan pakar kene umbaran minak jinggo mertos
Sinduro ukur wonten satengahipun palagan saking tanganipun Lubis nggih minaksi. Mintar sari lan mintar wati garwanipun minaksi. Ugi gugur wonten satengahipun palagan. Mintar sari lan mintar wati. Menika Sinduro dudu rangga lawe. Aku rangga lawe mangesti padha sabdane kenal. Kenapa kowe gondeli? Jeleran kula ngeman dumateng panjenengan Kang Mas Adipati. Putra panjenengan tesih butuhaken ulang panjenengan. Kula kuwatos menawa panjenengan makinipun wonten menapa menawi Ana ati kang ginebul dening rasa kandakno yen niatmu gondeli aku. Tolong kula nyuwun panjenengan boten tindak wonten satengahipun aranipun. Jalaran kula wingi nembe kemawon kula nyuwun Kang Mas. ngimpi Kula panjenengan lan putra-putra panjenengan kekalih sami lomban wonten satengahipun sambungan. Wonten mangertosi saking para wilayah. Wonten ombak ageng. Lajeng ombak ageng kula nyempyok baikal kang kula titi kaliyan panjenengan lan putra panjenengan. Kula lan putra panjenengan sampun dipun tulung. Nanging Kang Mas, panjenengan derek larem baita kala wau. kerem kabanjur Ampun dipun lajengaken anggenipun badhe maju wonten satengahipun alang donya. Kula tasih betahaken panjenengan ugi putra-putra panjenengan. impenmu ora salah merta sebab nalikanipun kakang mugung mahasing asamu ana praptaning eyang ulun kaneka dheweke ngersakake pun kakang kinarya jam keping dewa kaya pun kakang semoyo pun ngarsa daliyang mah sabda pungkasan tumrapun kakang elawe sira tak keparengake pagut yudha ing palagan perang mangsa penak singgo nanging ing palagan perang campuh mangsa penak singgo bareng kalawan pecating nyawamu Kula suwun kadisaken. Ampun tindak Kang Mas, ampun maju wonten satengahipun alang donya. Mantri Wirang matang wang atya baktia Prabu sajarwo pasamu desaku tansah lalama ginong pati ginahayaken musuh sumpah kuwi sak ngandhaping gapura Wilokotik mula senajan pinagrana geni bebasan pun kakang Nedya Budak mangkatku bebarengan abdi kinasihku wong sawaten Boyko sowan sabda nandhalem Juwita Ratu Kencana lan tumrap Rangga Lawe kinalungan runce Kasenopaten kang supaya magut yudha ngadani pupuh ing rana Mandala Yudha mangsa umbaran Wurubis Mominak Jinggo budalku kudu nitih joli jempana ngagem bedhama
pinayungan bentuah song-song payung tunggul naga mangkate Senopati Ranggalawe kedah kinapit prajurit prasetya ning rating Tuban sira wong Senopati dawuh dalem Sang Senopati. Senopati dawuh marang prajurit wong Senopati Naniki bedolan song-song Kiai Tunggul Naga. Kanjeng Adipati Ranggalawe pepunden kula mongso monggo menawi to panjenengan badhe tindak wonten ing palagan nanging kenging menapa panjenengan ngendikan sak tindak panjenengan mawi panayungan dening song-song tunggul naga ing kamangka ing mriki mung kula abdi dalem badhe ngemutaken dhateng panjenengan menawi to Sang Senopati Ranggalawe nembe kemawon kalebyan ujaring para winasis kang sampun animpuna kang sampun muruk kasedan jati nate mitungkas dateng kula malah kapara sampun kaseret wonten ing Dlancang Seta Wida wonten ing Kadipaten Tuban kalamonto song-song tunggul naga bentuah wonten ing Kadipaten Tuban kabedol saking warangkanipun tertamtu Tuban badhe brupa ora bantuan wong Senopati Marsi Sarjana sujananing budi titah kang darbe kawugan kang tresnan dening Yang Wiku nanging tulisaning kodrat ana ngaso dalem Yang Widiwasa aku Ranggalawe pandam payuman Tuban aku yakin getahing kodrat garis sing mesthen mula wong Senopati dalem Sang Senopati apa mlakuku iku laku mulya lan pati Senopati dawuh marang prajurit wong Senopati bedolan Kiai song-song tunggul naga kula namung prajurit boten badhe lirwa ing wajib setya tuhu dhateng Sang Senopati reh dening Sang Senopati Ranggalawe pepunden kula abdi dalem kang parikedah bedol kawontenanipun song-song tunggul naga badhe kula istirahat pangapuntenipun Sang Senopati Ranggalawe abdi wong Senopati boten kuwi bedol kawontenanipun Patunganti wong Senopati kowe amung gawe kiris lan mirisku wong Senopati ora ana tinone jarana kowe juru panebah kowe juru pusaka bentuah ing Tuban aja gawe lawuh ing Ranggalawe wong Senopati awit kula tresna dhateng panjenengan yen kowe tresna marang aku kena apa setiamu mung rati ayo mangkat bareng lakonana apa mlakune kodrat tindak wong Senopati tindak Istor
lampahan wal saking warangkanipun kantun nenggo dawuh pangandika panjenengan tumapak wonten ing Dandaka Sanjaya. Pangapuntenipun kusumaning ayu merta. Kula mangertosi sepinten kogiling manah panjenengan. Titi wedal sak menika panjenengan katilar dening garwa panjenengan Sang Senopati Rangga lawit tindak wonten ing Dandaka. Mila kanthi menika kusumaning ayu kepareng abdi Wongsopati pamit dhateng kula. Abdi Wongsopati pamit pejah. Mas, ki menapa panjenengan? Kanjeng Ibu, kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Saderepun kula matur sembah pangabekti kula mugi konjuk Kanjeng Ibu. Isa mrene putraku sakewa. Panestune wae iki tampani. Sangat kanggen kula nampi mugi dadosaken jimat kula Kanjeng Ibu. Gawe bombong rasane Menawi boten lepat penyawang kula. Panjenengan menika tansah tetangisan. Estunipun wonten wigatos menapa Kanjeng Ora Ibu? kok nggih buntaran. Ibu ora tawang-tawang tangis. Iki mau ibu lagi wae resik jur ibu klilik. Leres menika lho Kanjeng Ibu. Panjenengan kok tansah nuwun kemawon wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora kok nggih ibu ora nuwun. Kula kok kemawon Aku ora Kanjeng Ibu. bakal ngapusi marang kowe sakara yo nggih. Rama wonten pundi Kanjeng Ibu? Ramamu lagi wae naliti sekabeh para prajurit magang. Kanjeng Ibu, menawi Rama menika naliti sedaya para prajurit, yen menapa pusaka songsong tanggul nutul boten wonten ing plangkang Kanjeng Ibu. Menika leres lho Kanjeng Ibu. Puji tenan kok nggih. Ramamu ra tindak ning-ning. Menawi boten wontene songsong tunggul naga. Cetha menika Kanjeng Ibu. Rama wonten ing medan naga Kanjeng Ibu. Medan naga Kanjeng Ibu. Kanjeng
sawur. Magepan apa sobabe? Sawur menika sampurle. Menika wonten winasis ujaring. Kalamun tiyang tindakan manggihaken sawur. Sawur welingkeng medhot margi. Tertamtu bakal nemahi praloyo praloyo. Saspinto tulisan Menika praloyo tulisan tutup pralampinto mergo lawe wani ngadepi kasunyatan. Ana Maju hati-hati. Laku iki kaletaken. Menika wonten peksi Kanjeng. Peksi menika peksi gagak Kanjeng. Menika peksi gagak Kanjeng. Kanjeng Adipati. ana tulisane wangsit. Yen kowe bisa ngulati loro Peksi gagak. Menika nyamber sak tindak panjenengan. Wonten ing inggil panjenengan menawi ngaten kula saged mastani ing mangkenipun campuh perang dumati Tuban dalah blabangan tertamtu badhe wonten bebaya pati Kanjeng. Kula aturi kondur kemawon Kanjeng. ora endo marang kasunyatan. Sanes wekdal kemawon. Aku ora endo marang kasunyatan. Nanging aku bekti marang pakaryan lan Pas cenipan. Kanjeng. Rongko lawe gelem dadi rape negara. Jinggo tasingeno. Kanjeng Adipati. Kula dene. Paman papunden binasan ing palagan perang ora ana bapak sarta anak ora ana ponakan sarta paman sing ana senopati lan senopati menak jingga senopati Blambangan Ronggo Lawe
pepundhen kula Paman Rangga Luwih. Estunipun kula boten ngepenginaken ngawontenaken perang Blambangan lan Majabuwit. Ya, Namung ing ujug kula kepengin boyong kaliyan Yayu Suba Siti nggih senana nunung. Jumbuh kaliyan sabda wasiatipun Sang Prabu Bromatunjung Suwati. Nalika Majabuwit dipun gegeraken kaliyan dening Kebo Madrewet, mangka Punggawa Praja ing Majabuwit boten wonten ingkang saged ngendharat utawi langket dhateng Kebo Madrewet. Lajeng ngawontenaken sayembara dhateng sinten kemawon sedaya para kawula ing Majabuwit ingkang mijil jali ingkang saged alit ngendharat agengipun medhai Kebo Madrewet menika badhe dipun ganjaranipun wonten kalih setunggal badhe dipun paringi bumi granti ingkang angka kaping kalih badhe kadhaupaken kaliyan Dyah Ayu Suba Siti nggih senana nunung. Yo Paman Rangga Luwih man. nanging mestine kowe ngerti lan eling. Yo nggih man. Prastawa kuwi kasrat lan kasabdakake dening Bromartunjung Ratu ing Majapahit ing muni. Ngaten Saiki Sinuwun Prabu Bromartunjung wis murut ing Kasedan Jati kondur ing tempat suci. Mula Umbar Paman Rangga Luwih sawangan watu kang pinatokake lemah kae mujudake wates tumrap kawula alit tanpa beda kalawan pustaka anggering negara sing momot sakabeng pranatan lan paugeran. Bromatunjung wis ora ana kencana wunggu munggah dadi ratu. Tumuri banjur tatanan lan aturane tumiba marang Kencana Wungu. Yen dheweke nampik nalika sumpah prasetya duwe nguni dasare telung perkara. Siji pesti, loro jodoh, telu pati. Mbok menawa kowe ora jodhone Kencana Wungu mula luwih becik baliya ana ing Blambangan kawula aja dadi korbaning perkara mergo nafsu nggonmu kepengin daud kalawan Kencana Wungu minangka. Paman Rangga Luwih pepundhen kula Ya, ugi ingkang sampun kula anggep minangka tiyang sepuh kula nggih Mas. ya, Sedaya sampun dados sumpah lan prasapa kula. Kalamungka kula wurung gaut kaliyan Suba Siti. Nggih, senana ya. kula entingaken kukut jagat kula. Aku apamu Wina Jinggo? Panjenengan pinaka Gantine wong atuamu, inggih Mas. bapakmu. Yen aku wong tuamu perintah parang anak baliya, aja nutukake Kencana Wungu dadi garwa. Kula purun wangsul ing Blambangan. Piye? Waton sesarengan kaliyan Yen ora kelakon, kula entingaken pejah kula.
abdi wangsa pati menika ngendho-ngendhoni dhateng panjenengan. Monggo katuran pirsa Sang Senopati. Menapa? Ageman panjenengan wujudipun kala dawah wonten ing Bathara Kanjeng. Ageman panjenengan dawah Kanjeng. Monggo kula aturi kondur kemawon Kanjeng. Menika pralambang ngestakaken Agem noleng nustaka. Lho! Kaget menapa wong sobate? Kula ageman panjenengan dados sela Kanjeng. Ganti waktu. Kanjeng Adipati. Katulan kondur kemawon Kanjeng. Kinario pepiring. Kula kutiba dadi watu. Papan kene katla. Waktu kula. Raja Adipati. Menika agemanipun Kanjeng Rama iku. Jawuk kula lurae. Cilaka banget yo. Cilaka pripun? Aman ronggo luwih ngamuk. Nanjane piko banteng kelas. Nggih. Ora. Sewu lho, Ki. Kula niku ngertos. Menawi ronggo lawe niku senopati kang peng-pengan. Nanging menawi panjenengan niku ngopo? Lho, lagi ta. Jenengan tak boten saged kelapah jauh kalih Bencana Wuku to. Kaya ngono. Singa. Dadi mawon. Lapar moco. Kenteng kawat. Tangkep jojo kantaran bau. Rongko lawe paman. Ngatok ngocap budilino. Yen nyokotino satyo
ateges abdi wong Sewatias dhateng panjenengan Sang Senopati. Katuran pirsa Kanjeng, ageman panjenengan setunggal pokok setunggal dawa. Katuran pirsa sumping ageman panjenengan dawa Kanjeng. Warangka panjenengan pusaka panjenengan ugi dawa warangka dawa monggo kula aturi kondur Kanjeng. Katuran pirsa Kanjeng, sumping ageman panjenengan dados selo Kanjeng. Monggo kula aturi kondur kemawon Kanjeng. Kula boten dadi watu. Sumping dadi watu. Rapat lemah. Wiwit sapa iki nganti kono. Paniki Katlau Pandan Sumping. Pandan Sumping. Papan kene nganti wates. Lemah saperenging gunung. Katlau watu rongko. Watu rongko. Kanjeng, mohon menapa panjenengan badhe nglajengaken. Monggo katuran kondur ilanging rangkaku. Barengi marang rangkaning nyawaku. Kanjeng-Adipati. Kanjeng-Adipati.
panah Narajabala. Sendika dawuh. Nyuwun gayuh. Nggih. Sintua ingkang pating tugal songsong tunggul naga. Iki bakal tak lepasi maring panah Nyai Narajabala. Nggih, nggih. Ing atas-atas. Setunggal dados 1000 niku. Sepi kang tanpa patut. Wangsa mati. Kanjeng mana? Kanjeng mati. Katuran bersuka. Sosok tukul kokok dan Aku rarbali. Awas naduk. Wong mati. Kowe kena. Kowe kena. Kalian pantil soto. Tambanono tak. Aku Senopati. Kedah setya dateng sang Senopati. Aku jauh marang prajurit Bali. Kula prajurit. Aku Senopati. Kula prajurit. Wong mati. Nggih, kula. Jebul bener apa sing dadi kandamu? Nggih ta. Paling songsong tunggul naga ndak opasi jemparing Narajabala. Nggih. Satemah obat obong yu. Mboten namung menika lho. Yu ngeel. Abdinipun Wangsapati niku nggih kena nyenyep. Abdine Paman Rangga luwe kengaran Wangsapati. Nggih. Uga kena nyenyep. Ah, Nanging tak sawang yu. pripun? Wangsapati durung tumekaning pati. Sapara dhewe isih njuk lawan playuk lan kuwi. Nggih. Kula kanthi siya. Pripun? Aku njaluk tulung karo kowe. Adipono Wangsapati aku tak ngasuh sawetara. Ora ampun kuwate. Wangsa Bajawaya. Nggih, kok. Kayu. Jinggo ngene. Iya jingan kowe dalon. Tambanono Wangsapati. Tak belake patimu. Belum Paman Wangsapati. Paman. Kula boten saged jagi kawit sekarang. Rama. Pun lihat-lihat Paman. Kau sampun tatuhe gegaman. Ayo bali luwih kesenta
jalipun benteng Kabupaten Tuban menika wonten raka alit ingkang dipun papani dening anak malah kawula iki ucal sak menika anak Baikipun punang jabat Bijang kalamun to anak kula nglairaken mijil jalu monggo panjenengan paringi jimat asma kula pasrahaken kabeh nanging menawi to anak kula nglairaken punang jabang bayi mijil mugia panjenengan kersa paring jimat asma Sri Wudi Papa Dokter Mati Lajeng gerek Kanjeng Rama Ibu Rama Senopati! Upani mati! Paman Weman, kula suwun cekapos manten kemawon. Anjen kula tangking kaliyan panjenengan. Jalaran kula mesakaken dhateng panjenengan. Mangkat mulan mangkatku. Wis ing sak tengah-tengahing praloyo. Prahara Majapahit dirampungi. Kowe apa aku jingko sing tuman. Nanging paman monggo luwe. Monggo kula aturi minggu. Kathah para saka guru ing Majapahit ingkang sami dados korban jalaran mepalangi menapa ingkang dados pikajengan kula. Tuladhanipun kados dening Paman Sindura Reja Kediri. Gugur saking tangan kula. Tungkap angka kaping kalipun. Kang Mbok Mintarsari lan Mintarwati garwanipun Kakang Minaksoja. Ugi gugur wonten ing palagan Tanjung Yuda kaliyan kula man. Matine Senopati Nagri dadi ratu ing negara. Senajan akeh getih lan tangis nanging murid luring nusa lan bangsa kang sawi. Yen pancen penggolek bener lan menang tangiyo ronggo lawe prasetyo rawe rantas malang yen ngono cetha dika boten kenging kula pamilan boten kenging kula pamerno sepiro kasayun Kula Rai
sase gesang kok. Sirahku isih apa ora yo? Sase pun ampun kathah. Nggih, kula. Lupa kan. Kene paman. Rugine paman luwe kok kene. Ora mateni aku. Yu paman. Paman ronggo luwe. Panjenengan kemudian kula taksih betahaken pangula wentah. Yuda yo Kita pangan lho. Jebul wis kami mantas iku wau wonten. Sekretari Widodari ayu. Wah. kaya ngono yo. Nggih. Kok menawa panjen jawab wis ngertan. Jabel marang paman kok. Ngaten-ngaten. Yo mung bae. Pripun? Kaya numpun kutane paman ronggola. Ono cahya kemanten sak kapralipan. Nggih, kula ngaten beneran iki. Kok menawa kuwi kena diarani wahyune kerja penjono. Menawi nggih. Kula aturake punapani paman ronggola. Bahkan ndak sampun Kenapa? cukup cahya kemanten sak kapralipan. Kula Ojo nganti ngawis loro. nggih. Sikane paman ronggola iki metu tuwake saka pangan. Leres. Ojo nganti keluarga itu bang padha ngerti. Ayo, buang tilas ninggalake papan Nggih, kene. mlayu mawon nggih. Nggih, monggo.